sumber pitulungan poro kadang kinasih donyo samanten manggehaken kula panjenengan supados ngandelaken bondo prajabrana utawi sesambetan manungsa lan sanesipun mangga tetap suci nerlahaken bilih keno ing ipat-ipat wong kang ngandelake marang manungsa lan karo sane dhewe sarta kang atine ngadoh saka Sang Keng menopo saged mekaten katang kinasih awit manungso saged luput Bondo saged musno nanging Gusti Allah tansa Setyo kita meiksani kesangipun Daud saderingipun jumeneng noto Daud asring kauuber-uber diding Saul ingkang badhe nyernaken piyambakipun nanging ing saben bebaya Daud tansansah sambat dhumatan Gusti Allah piyambapun nyerat duh Duwiwah peparang kawuulu Benteng kawula saha ingkang luari kawula. Allah kawula engkang dados peparang pangauban kawula tetaming kawula. Singating karahayon kawula kita benteng kawula. Katen kinasih genter menika kula panjenengan katuran ndangu kita piyambak. Sinten engkang asring kita andhelaken? Ngandelaken sesambetan kita? ngndeken Bondo kita utawi ngndelaken kapinteran lan karosan kitakadang kiase menawi kita ngandndeakan Gusti ala ingkang gesang kita doso beli panjenengani pun badhe luar sedaya pepeteng ingkang gubet gesang Kulau panjenengan Nalikakula panjenengan sumende marang Gusti kita boten badhe nate kawirangan Gusti ngendikan ing Mazmur seket Limo. Ayat ingkang kaping 22. Sumelangmu pasrahno marang Pangeran ya wah temah kowe mesti direksa. Pangeran ora marengake yen wong mursid gloyoran ing salawas-lawase.